Klerilir tandure tepuk tangan yang meriah untuk Nganjuk pada malam hari ini. Oh iya, luar biasa, luar biasa. Iya, hebat Duk. Iya, wajuan. Leren sawetara ya Nok. Nggih ya. Angka sepisan ora lali ngucapke rasa puja lan puji syukur kunjuk Kang Gusti Kang Murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati. Iya.
kang wis malimbarake nikmat, wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman ngono. Saengga awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan ana ing alun-alun Nganjuk iki, Nduk. Oh, ngono. Nggih. Nggih, Yung, heeh. Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh, ngono. Iya. 1087. Heeh. Kuwi ana maknane, kuwi ana artine, Nduk. Oh, ngono. Ana maknane. Ana maknane apa? 1087. Heeh. Angkane 1 0 8 7. 1 tambah 0 tetep 1. Ya. 1 tambah 8 9. Ya. 9 tambah 7 16. Ya. 16 iki angkane 1 karo 6 yen dijumplah 7. Maknane 7, muga-muga Kabupaten Nganjuk ke depan entuk pitulungane Gusti. Wow. Satemang Nganjuk menjadi barometer dan tolok ukur kabupaten-kabupaten lainnya. Wah iya, amin amin ya robbal alamin. Cangkeme wong ditanggap panggah iso, Nduk. Oh iya. Iya, ngarepne panggah iso. Oh ngono. Iki uga wis rawuh. Mau sambutan ora kepareng rawuh, iki wis kepareng rawuh. Sapa? Bapak PJ Bupati Nganjuk, asmane Bapak Sri Handoko. Oh, Bapak Sri Handoko. Sri kuwi rejeki. Handoko, Han. Ayo artekno neh. Handoko, Han kuwi handal dalam mengemban tugas dan amanah. Oh. Dono driyah, dono rasa nyenengke wong akeh, ora keri ketitik gelem membaur bersama masyarakat. Bengi iki mirsani wayangan. Wah, iya. Aja to nobar wayangan. Wingi ya ngenekne nobar timnas ketoke. Nadyan kalah. Iya. Iya, Oh ya, terakhir kondisi masyarakat selalu diperhatikan. Buktine wayangan bengi iki wiwit saka panggung, terop, sound system, dalang dan pengerawit kabeh asli wong Nganjuk, bangga menjadi masyarakat Kabupaten Nganjuk. Wah, iya, maaf. Artine Pak Sri Handoko. Aku tahu lho, Nduk. Tahu piye? Aku tahu pentas ning Blitar. Oh, sing teko ya pejabat-pejabat ngene iki. Aku ngartekne salah satu nama pejabat. Piye pejabate nangis munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi nek ning Blitar, mbok nek ning kene. Iya. Duit neh. Kok duit dremis ae Mas. Sing baku ngucapke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk Bapak PJ Bupati lumebere marang para punggawaning praja, Buhan, ya Bu Kepala Dinas, pejabat-pejabat Nganjuk yang berkompeten pada bidangnya, dan seluruh panitia sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji kang wis ikut andil mensukseskan lumadining adicara wayangan bengi iki. Wah iya, inggih nggih. Iki aku diparingi PR karo sapa? Ya karo salah satu pepunden ning Nganjuk. PR apa? Gandeng acarane hari jadi Nganjuk, aku kon mbabarke utawa ngartekke wiwitane dijenengke Nganjuk. Lah iki PR sing ora gampang nganggone aku. Oh ngono. Iya. Piye mak wedarane? Nek cara biyen Nganjuk iki disebut Anjuk Ladang. Oh ngono. Iya. Mbiyen ning kene iki ana sejarah, ya kuwi sejarahe Empu Sendok. Ngono, Mak. Sejarahe Empu Sendok kang nalika semono perang gitu karo Sriwijaya. Wah iya. Ingkang wekasan unggul jurite. Banjur papan kono, papan perdikan jur dijenengke Anjuk Ladang. Wah iya. Wase mangkono kanggo jeneng Kabupaten Nganjuk, Anjuk Ladang mau diganti jeneng Ketanggungan utawa Tanggungan. Oh ngono, Mak. Dadi mulane ana tembung Nganjuk iki kuwi biyen Kertasana ki ya kadipaten. Heeh. Mbrebeg ki ya kadipaten. Iya. Nggodean ki ya kadipaten. Iya. Pace ki ya kadipaten. Iya. Banjur didadekke siji ya kuwi Kabupaten Nganjuk. Amale kaya ngono kuwi, Nduk. Oh, iya. Heeh. Dadi kene iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh, ngono. Upamane
Kae ning dhuwur ana daerah sing jenenge Ngliman. Kuwi saka tembung apa, Mak? Aliman. Kuwi kiai utawa ki ageng aliman. Oh, lagi ditunggu-tunggu datang. Ya, ben nunggu sik. Ya. Diteruske. Ngliman. Dadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun, Nduk. Ana ing Ngliman. Kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh, ngono. Tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono, ning Ngliman kono. 7 dina 7 bengi ora sasapan. Oh iya. Ora kelambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Oh iya. Apa nek sing ngedusi dalang no bae. Ora wi gur guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Iya. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jokandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara biyen, ngono, Mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk, saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta, Nganjuk niku mesti unggul. Oh, ngono, Mak. Mergo hambudaya ya, Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya. Iya ya Mak iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit Nduk kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata Mijil saka Jalan Mastrip. Nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah. Iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke. Iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter. Iya. Dasare panggonane ya Bawira. Iya ya Mak, disumbutke nak. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos nok. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja, murah sandang lawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah Ora
nganti mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta bongkar lan nafsu aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu limang waktu kanggo brasta bongkar Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya, jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pecinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan, iki kepara mau lagi rawuh, ora ketang sepatah dua patah kata, tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Monggo Pak, waktu dan tempat kula persilahkan. Duduk. Monggo. Son Mas. Monggo Pak. matur suwun waktunipun Mas Dalang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya yang saya hormati Bapak Ketua DPRD Kabupaten Nganjuk yang masih hadir hingga malam hari ini, yang kami hormati seluruh OPD, dan yang saya hormati Pak Dalang, Mas Dalang kami menyebutnya, Mas Akbar Alamsyah. Matur suwun. Syahalam Pak. Oh Syahalam, Nggih. mohon maaf. Nggih, betul napa-napa Pak. Kayaknya saya grogi ya. Waduh. Pak. Kok ora mau-mau? Kan telat toh Pak. Oh nggih ora apa-apa Pak. Ya, mungkin friend kabeh kok iki ya. Iya, yo nanjake para bintang tamu. Tak durunge Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung. Dik niki tanjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo dos sepatono kanggo pemanasane Dik Niken Salintri. Ya yuk, monggo dados. Monggo. Kiri
beda atiku sing tirta saumpama kapan bayang aku bisa gagal lintang rangkelintang rembulan aku samar kuatir lamun to cabang sekar maring ora-ora kanceng par ngelak kangen mau mama nanggo domete sing tirta kanggo nalasi longka-longka hatiku Betikan Salindri dalam hari jadi Nganjuk 1087. iya Oke. oke maafkan aku bindeng ya Oke, ora apa-apa. Hei, kesusahan Mas Aryo Anganku ngambarakan nembus meka Hangitang lintang sasulo padang rembulan Tak gelih nganti si pancerino Tak titipi kita ngetekan jantong lungitan lung-lungan kang rerambatan kamu serang ranggat simangga tak kirimi layang kitir tak sampir ki angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Dina wengi wewayangmu beda atiku sing tirta saumpama kapan bayangku bisa gagal lintang rangkelintang rembulan aku sabar kuatir lamun to cabang sakar makaring ora kancengkar ngelakkan mau mama nanggo domete sing tirta kanggo nalasi longka-longka hatiku tepuk tangan untuk Deniken Salindri. Bolo. Iya. Selamat malam wilujeng dalu. Good night to Deniken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bindeng? Iya, kan aku Apalagi sakit? sakit, Oh. butuh obat. Wah, iki. Kamu Lah, bisa ngobati nggak? apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya, Piye obatnya piye? dicutruk. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek Wong tuane. wong tuane kan dicutruk. Ngono lho, Mas. Masuk dalam kok nyucuk umbel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aja memang iki kene dapuk kiai. Dadi bagian doa meneh kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikane dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. Dek ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke
bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Peti sampean gitu. Oh. Lek rabar nah ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh mas. Lho ngono kuwi kan aku yo ning rasaku kan yo malah bingung to. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya nggak mengelekkan apa-apa. kamu. Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nggak mau. Nek ra karo aku masuk ora maem ya kudu maem tetep ora ora nafsu. Dek kene no ning grup Asta Bratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tansaya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Ya mbuh sapa wis ana calone. Oh, to Mas Batalno lho, Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Terus aku ken saliman karo aku, rong saliman karo aku ya ampun. Belum ya kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ambunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis. Wis ngawur. Salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngamut ya. Kok bau pesing nangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton Dek penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemek jarik. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemek roh jarik kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jari kita lo sama. Ora iki ora bedono kok ya. Oh iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pasang. Iya nek aku nek aku ya mbok. Malah gayamu. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki.
Piye nyebut jeneng piye to? Oh nek kok nek didikan ngono to. Ya kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh. Enggak. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki Ini tadi ada Bapak Bupati. raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng mirsani. Sugeng mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, sok apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang tak masih banyak yang Agni ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh. Akhirnya Akbar ini ya gitu. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Srihandoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya engko ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki to. Lah duet wong ngresik-resik alun-alun kok piye. Ora aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk ta? Suwirang ini to, Pak. Alah. Bukete. Heeh, lagi lho buket. Aku ki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramblo kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yo ngono aku no. Ya. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, oke ini banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit kok ngedek ae. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Heeh. Ya ini dari So dimbruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya. Yo kene Oh bocor. dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Tuh, podo. juga. Miskin kok mending tau dijajar-jajar dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Nah, semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, Ada pelawaknya. Enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Enggak belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Dulu. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya, apa? ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana wayang? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Diwetresno, Mas. Oke. Heeh. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis.
Dene kene kon mundari Bu Winter. Ish. Ya. Ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayang penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresna untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Bakal tak lakoni Kemang sawiji sing tansah tak gemi kudu sabar lan tetenangan teni yen mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Ayo maju ya. Ayo. Gendong mo. Gendong aku. Menyapa masyarakat Nganjuk. Wis ketangan kelangan teni ndika lagu tresna nanging kelara-lara ati iki saya ora komat aduh mas apa kudune Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. sing Asik. duwe sik kae sapa ya sing duwe sik kae sapa ya Bu. Hey. mana janji dan sumpahmu wingi aku tresna sehidup semati Cinta pengen aku weni seputara bakal kemang sawiji sing tansah tak gemi kudu sabar lan kletenangan teni yen mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang Dewa Tresna hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Terima kasih. Terima kasih. Yo kembali Gendong. yo kembali. Gendong ukur kene kok Sampai kon gendong. dhuwur. Oh iya, ayo Gendong. bareng bareng. Gendong kuwi lho jare bareng. Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang Mas Akbar sak biteng kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Heeh. Oke. Lewat sini, lewat sini, Boleh. lewat sini. Mm. Nah, sapa? Lah ya. Heeh. Wes, ayo tak. Sudah. Ayo. Ah itu ditampa. Iya, saya tampak ya. Terima Ya. kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Nggih, wis ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Heeh, Iya. tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Heeh. Pra layar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk.
Matur nuwun. bali wae dene sesa-esa samante yang gawe. Cek. Wedeh. Selamat malam Mas Komet, Mas Dodo. Selamat malam Sugeng Dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Ning dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Wadah lah iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten niki sae napa sae? Kok nak takok kok gak penak. Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa Lah. mboten? Oh, kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omong iki mono apa? Nyapa? Kok moro-moro Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih lho kuwi sapa? antara dalang kondang karo sinden kondang. Lah, Ya apa ora? Takutine cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? To, padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Wis Pasar. idon-idonan. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra nduk galak to, Mas. Heeh. Bakul blonjo. Heeh. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Dadi rong dina Termasuk mesra wae. mesra, ra iki nglumpuk idu tok. Lah kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa nek ra setuju? Enek tanggoku ki ya dalang kondang ya luwaris ra depo dalang lokal-lokal. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane ora leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to iki omonganmu kok enggak kono ah. Kok iso dadi anak pang? Kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndak diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso? Hari jadi nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih, saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin Uluk salam Mas. dulu Nggih. menyapa masyarakat. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke-1087 nggih. mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separo menungso, separo wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku kowe. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri sapa ngerti engko nganggo ngono. Bae ora. Ora nganggo kuwi kok saiki. Ora ya ora piye apa-apa. to? Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Jajal Ini maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang 1 aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif.
korupsi, kolusi, nepotisme. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Kota Nganjuk. No. Nggih. Kuwi 0 saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu, yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Jinawi. Amin. Allahumma Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenengipun sinten Pak PJ Pak Bupati. Bupati, Menika Ketua DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. Sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Ya Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa dihadirkan di sini. Langsung bertemu dengan masyarakat Nganjuk. Asli. Alhamdulillah. Iki yo paling gak awake dhewe ning kene ditimbali yo paling gak ndongakno sithik-sithik no Mas. Iya. Yo paring donga ora kulak ya to. Donga ora kulak yo paling donga yo sing pantun kan yo kena. Parian lagi ngoten to Mas nggih. Contone piye Mas? Dadi enek isine ngono. Contone. Enek manuk menclok ning akasia. Kowe muni yo cakep kok meneng ae jane piye lho. Wong mosok pinter karo cah ciri-ciri. Cakep. Urung sik aku sik ngono lho. Ana manuk menclok ning wit akasia. Cakep. Nah ngono. Mugi-mugi Kota Nganjuk tansah jaya. Allahumma Amin. Kowe yo cakep. Cakep. Oke. Mangan gethuk dicampur teri. Cakep. Masyarakat Nganjuk mugi kathah rejeki. Oh ngono. Mbak Ambar gawe kaos. Opo cakep. Kaos. Mas Dalang Akbar mugi tambah jos. Amin. Ganti kuwe Mas, pantun Mas sing Pantun. penak. Ya, Aku wis ganti Mas telu. Komet. Heeh. Oh, enggak aku urung enek padha pantun, aku wis mantun kok. Loh, mantun apa kowe? Kayak ki mau ta? Iya. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Aduh. Gak muni cakep kok aduh piye ta kowe iki? Kok pantunmu? Kayak kowe melo. Pantunmu kok nganggo Indonesia barang lho kok. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau tidak ada ya ndak usah mandi. Iki jurusanmu piye to lek Piye iki? to? Kok ora parikan ora mulih lho, Lah, ora nyambung. Kok mboten runtut ngoten sing penak lho Mas. Balenan ngomong balenan. Balene kalau ada Mosok gak nyambung blas. orang nyambung blas karepe piye lho. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau Cakep. tidak ada, lah apa mandi? Yes, mandi yo ape, ra mandi yo ora apa-apa, ya ra. Terus Purwokantine kecekele ning ndi? Walah, kowe golek Purwokanti. Iya to. Wong jenenge pantun ki yo I yo gurine I ngono lho Mas. Oh iya. Purwokantine ki cetha. Mantuk, keleleken teri. Sementing Purwokanti to. Iya, mantuk-mantuk, Keleleken teri. Cakep. Nganjuk semakin di hati. Iya. Ngono to kok. Dadi ki pas lho. Aku seneng dadi pas Purwokantine. Tetapi liri ngene ngantek kaya wit mauni. Saking wit mauni ngebleki cengelmu kuwi, saking bahagiane aku Mas ngono lho. Mula sing penting ki Purwokanti. Berarti nek masalah Purwokanti iso. Lah kene dolanan Purwokanti wis enek 16 tahun. Purwokanti kok 16 tahun dolanan ki apa ono lho kowe iki? Bakul. Contone. Jajal nek tak iki tak kei kata-kata kok dadar Purwokanti sing genah. Ya. Ya ta. Gedang Digeget bakdo madang. lalak kok pinter Lah nak. terus mau ngono pangananku to kuwi. Tinating dentang tak tinating dentang tinating dentang tak tinating deng tinating dentang tak tinating deng dang ding dong ding dong serut. Oh, Nek niki pas Mas, pas. Oke. Gedang ya digeget bakdo madang. Oke. Ngono. Cimat Barang siji sing di rumah. lala pinter enak. Purwokanti. Tinating dong dang tak tinating dong tak tinating dong dang tak tinating dong dang ding dong serut.
jimat ya. Lah iya jimat Barang kok ya siji iso. sing dirumat. Lah nek keringet Keri-keri krasa angen. lah bocah kaya ngerti Purwakanthi iki lho. Lah Gamel itu. sapa sing penggambeli kuwe iki iso? Atas ketek-ketekan. Kok ketek-ketekan. Lha kono. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. apa ya ngono Met? Kuwi wis paten. Yen Mas Akbar Pacare nikah. iya Kiku piye to kok. bahagia tegese iki bahagia ngono lho Mas kok Ya wong tuwek ya muk ndongakno tok. nah dadi dua insan yang memadu kasih iki kudu didukung Nggih. Mas Komet itu ya istrinya Seniwati. Seniwati nggih. alhamdulillah penyanyi juga, mara sepuh pesinden. sinden Nggih. Lah ning sing mara tuwa sepuh mara tuwa lanang kuwi. Maksudnya mara tuwa wis suwek ngono Mas. Dadi Iya. kok protes saya dadi. mara tuwa ki ya mara sepuh Lah ya. Kuwi wis tuwek ngono lho Mas. ya mara tuwa lanang piye Sing lanang kuwi iki panjak kendang. oh Kula kabeh nganggo seni Mas. oh ngono Nggih. Keluarga seni kabeh. Keluarga seni lho. Seneng menyanyi. Omah ki wis kebak kaset WF. BF piye? musik lagu kok Lagu. kowe tak tapuk omonganmu kok sok Putri. di kowe iki omongane sing cetok dipirsani para pejabat para rawuh para petinggi lho kok Nggih. pimpinan kota kok sok ya sing apik ya Lah nggih. piye kuwi Keluarga seni sangine betina nyanyi to. nyanyine piye Pados ngene iki wau nyun sewu nggih. heeh Aku kan pamit. Heeh. Papa berangkat ya, aku kan ngono. weh Papa. Iya, oh biasa keluarga romantis kok. Iya. Ngono ki bojoku ya nyanyi lho. nyanyi Nyanyi piye piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Cangon to we. swara penake Marai wong seni ya kaya ngono. wong seni nyanyi ya Iya, ape karepku ape ki. berangkat kerja nyanyi Dinyanyekne. dinyanyekne Izin tak jawab. Heeh. Ojo nyanyi to, Dik, isini-sini. Engko mantuk njaluk tak tumbasne apa, Dik, ngene. Nah. Ngono iki ya nyanyi. nyanyi piye Aku tidak minta oleh emas, permata dan juga uang. Tangan mulut Pak. lambene lu kaya cindung bensin Lho, nyanyi iki nek gak nganggo penekanan elek. kaya lambene ora usah diongkak-ongkek ngono biasa harus ya ada cetok. penekanan. Penjiwaan. Penjiwaan kaya lagu saiki aja gelem kalah. Lah nyapa lagu saiki Lah kuwi sing lagi viral kuwi piye kuwi? apa lho Kendange tok Mas, Kendange, Mas, tok, kendange. Harus gila. Sing viral viral kono nyanyi. viral ning kita anu TikTok kuwi ya Seneng, TikTok. Yuk kita sambut satu-satunya penyanyi yang seperti Bajul. Ada Saudara bajul nyatek ndasmu ben kuwi. viral, iya ta? Viral nek kaya bajul iki sapa sing Siapa apik ngerti gelem? viral terus dudu Bajul? Iya. Lho, ora kuwi. Lek awake dik grup wong telu ki ora ngono pase. Apa? Lah nek Mas Akbar ki dalang, mesti nek ditambahi Ki Akbar Shah Alam. Ah. Aku ya tau dalang Ki Dodok Widodo. Kowe ya kan ya tau tambahi Ki Rek Komet. Kelamin kan pas to. Ya ora apa-apa, suluke gur. Seneng enak aku. Aku ora seneng, aku mau anu bangga. Baik, saudaraku semua yang sudah berkumpul. Iya. Bayu lek ndas tok to. Tapuk tenan kowe iki. Aku ora ngerti. Iki para rawuh, Sepuntene lho Pak Bupati gara-gara kula nggih macet. Mendas-mendas. Ngapunten lho nggih. Alah kowe iki kepedean. Nyapa ta, Kok Bro? gara-gara kowe macet lho jere sapa? Lah iki nek gak perkara pengen ngerti aku ya ora macet lho to. Oh, kowe Iya iki ta? mbok yo ngilo. Apa ta? Iki minangka niki lho. Oh Enek Mbak Niken, enek Mas Akbar. Lah nggih niku. Lah dek kowe gara-gara kowe. Pomo kok. Ayo ndang siarno sing kaya ning orkes-orkes ngono, Mas. Nah. Siara ya. Ya. Langgar apa masjid? Lho, aja. Wis. Kuwi wong kesripahan, langgar apa masjid iki wong kesripahan. Tahu tanggaku saking gupuhe lho. Piye? Bareng nyarno wong kepaten lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune rak innalillahi. Mau kepaten kok ya kesedan kok ya. Kepaten susah e. Lah kuwi piye? Lah kok iso alhamdulillah. Mati lho le aku. Alhamdulillah. Sak menika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. Wonge sing nyaro Jek. Gawa ning nggonku Mangan. tak mentik. Siar, Mangan. Mas, Siar. Baik saudaraku semua yang sudah hadir.
Nah. Malam yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis. Kowe iki MC mah cengengesan. Kowe ganggu MC itu. Ora ganggu piye wong kowe iki lho malah kleru kok. Guyu ki oleh Mas, ning aja dawa-dawa sithik wae. Sementing kata-katane pas. Oke. Aja dawa-dawa sithik. Oke, malam yang sangat luar biasa saudaraku. Tak panggilin salah satu artis Indonesia. Ada siapa dia? Artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Aduh kaget aku. Kowe bianter biasanya ra ngono. Ancene aku maksimal dino iki. Gara-gara nek wong loro ki aku maksimal dino iki. Siarno dhewe, metu-metu dhewe. Ya aja ngono. Lah kowe ora tau tumanto artis metu dhewe siarno dhewe. Kuwi jenenge artis ra kajen ya kuwi Wis kok. nekat. Artis kok kropel. Ya ora ya kowe to Met kok. Lah iya, mantuk lah aku. Aja kok. Ora wong urung bayarane. Kowe iki kok malah mbok cetakno nyapa. Ancen yo urung. Aja jujur nemen-nemen. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik sedengan Mas. Oke, baik saudara semuanya. Anu mikir apa? Mikir salah. Cek niki mike kleru Mas. Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan niki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak Ya, iki ya, kok iso mana suaramu tuh. mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Cak Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik to lah kok mblunus rek nek popone to Lah Mas. lah piye to pesenmu Lah, piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean. Oh, kendang. Kendang. Oke, kok kono. Cak Yo, Dodo. kita sambut ada Cak Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut. Kendangnya nyemoni. Ketek. Lho, karo mlili, karo mlili. Men ngece wong Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya. Bintang tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to Mas. Lah nggih to, napa pantes to ngene iki ketek? Ya. Lah apa? King, Lah apa? King Kong no. Ketek amene gak ngentekno wit. King Kong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Kire nesu lelaki penghibur. Gak lenes. Gak aku laki-laki apakah penghibur bisa. Niken guyu. Neng guyu ketok. Mbak Niken luar biasa. Matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Kowe lagi ngerti tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas, Yuk. kita sebut. Iki lho wonge. Ayo, Tak gendutan. Tak gendut. come on. Tangane Mas. Aku mbojak. Wis rungono. Oh, enggak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok? Sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok sok gatelen ya apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Kita nyanda kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames ya rasane kok, Sok. Wedok Ya, mau. lewat. Ayo Mas. Dentak dung. Ayo. Hek. Aku melok to, Dik. Dik. Ayo aja. Ganggu. Oh, melok sate. Wala al intali kinta intali inta wa inta. Apa ya? Wala al intali kinta inta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intali kinta Kurane lho inta Mas. wa Ya. inta. Ora sepurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. kleru gowo dagelan kita. Masalah Wis ning Bojonegoro teko FYP. nganjuk adu-adu kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan iki ngawur. Natap tenan ya. Aku dino iki maksimal kok. Maksimal ning sana. Orane wong loro ki maksimal. Lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil Bil. musik. Yo. Kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakin nadin nagin talagin lagi
Penak tenan to. Kowe iki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane padha. Lah timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku kiku barang ini lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono. Lah ya kaya Bener maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo ya Allah, eling nom-nomanku biyen. Alah kemiren we. Cek kemiren nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar ini kan normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora Ini ngece. Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye Mas? Lho nek wong normal niku kepala, Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan Mas. Lah iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ki opo kok ketara ngono lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu. gulu diceluk penak celun. Met komet. Dalem. Tuh, ya aku ya padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dok. Iso kowe muter ya. Dok. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Ya kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbaya iki enek bintang tamune. Pripun, Dik? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Ngono. Mulane mbaya dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Yo no, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Beda. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Implah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Ya tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Cow! Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, serius apa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Seta. Lah piye kita? Sing Menang. Galak men Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok kira untuk galak ngger wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Engko kono piye? Cemburu.
Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku kok nggur blisik-blisik. ya toh, tak Padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki apa? jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyun sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. yo genah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono kuwi ora kena. Nyecer ben koyo ngomong. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar Wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Sabar, sabar, Mas sabar. Bocah lono, Dok. Mas Bocah sabar. lono, Dok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang. Kowe kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, encing. Mangano. Encing ora kaprah. Awake iki lho kok. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok ngomong ibu anu kurang ajar. Iki yo Rantau. sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Engko ora nek ajine. Kok iso enak sini Ya piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojoh keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacili ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to, Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? Guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Ngarep Roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kowe ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Presnel. Kok prosneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijal kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap
Wong bagus ora ngempet. Narasatimu Ya nek sinden apa dipangan tekek. tresnaku tulus rening kalebu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna kentalku kok kopong ta rasane maune gak ngene Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak, ngeterkan paket, Pak. iki ganggu setan sok iki paket dari mana Dek ladalah Lazada, Lazada. Lazada kok iso darene lo tanggapan kok iso Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. lah kok en Rekoso. jaran kok kayak babi Lho. Niki Nikan ya ampun Nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kok kayak babi kamu tahu nggak kayak babi pink Eh. Kamu tahu pakai enggak? iya Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Bang? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh Lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yo entekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki apakah datoke? ada permintaan Belum ada. kang Mas Belum Raden ada. Mas Akbar Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, Gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Siti Badrok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? ya karek aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa Apa yo yang ngono kuwi. terus Jawaban dalem. Yang Ya. dalam sayang rungokno, Met, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki kan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku Bres Mas kalau bocah. Anu Mbak, anu. masa toh masa acting. aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampeyan mau dipiye, Dik? dicium-cium gini Gini. heeh, Alah kono dhewe dicium gitu. ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sing Lah ya kuno. bolone sapa to? Aku boleh dewa. Bal dawa. Ayo mau menghaturkan apa Dik niki? menghancurkan menghaturkan. Menghancurkan. Memang cinta itu apa ya Oh bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piye mriki pun seneng sangat pokoke. Nggih. oke kalau gitu Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. lamunan Ya menika. Kang Ajeng nyun sewu. Ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. lamunan Nah, suara terbanyak langsung judi. iya Judi piye to kok judi gitu. Wis ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. salindri nyanyi. lamunan ya Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge Subeki. apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke cak sotek iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru ya? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia so. Dengan Salindri. Emerine loro ya. Emerine.
Sumripe tangin ratri tansah nganteni satya ndrajang telengi ati angan-angan tumlawang suwa ing wangi sapi tansah ngranti tekamu duh yai. Wong bagus sakinya dah. Saya temanten kekalih. Kita jadi mantan mas. Cepet mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistyan Warni. Wah iki. Temanten kakung sajaipun kados to carang ingkang Ngenyek. Padake carang aku. mesti kuru to. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. benek musike to? Lah piye dikai asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Indo mas. Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah iki. ya. Ada di peri. Anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok idak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lagi. Aku kan dadi Panggih no. Panggih. aku kan mbak ini kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Periase anu sintan jenengking ya. Wedding. Mbak ini kan kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Maka kanthi ungelipun kodhok ngorek. Sapa cekar Anu kaki ki karo bawah. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyine ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri Penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkeme sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho ki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? Urung. Urung sawat-sawatan kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung idak kok iso dijiki ki. Sasampunipun anglampahi pidakan Heeh. tigan. Anu ndok idake nduk. Lho Idake. ndoke didaki piye to? Ndok idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah dereng idak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak. Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglegar Temanten Kamu gak mau jadi sarimbi. mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, mudah Teman- cetokan ora Tok apa-apa. men dadi Akbar. Iya, iya. Muga-muga seterusnya ya. Ya. Terus. Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. Ki mantene do mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados damtrek. Gak petuk, gak petuk. Gak betul. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri Penganten kekalih sungkem le Mas Ngan suami istri, hormat, rek, selesai. tegak, rek. Temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu?
Matamu dhewe. Sing kaya Mas Gibran mata. Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kayak sentolop toh? Mataku. Ya, ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC geragas. Lah aku anggitku ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama siapa? Malam pertama tak genteni aku. Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? Oh. Ah. Kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siget sawetawis menika wancinipun temanten lungguh kursi. Nggih, Kursi, wonten ing dadi kursi. kursi. Kursi dampar kencana kene kursi. Dampare manten, kursi manten. Wah, borongan piro to ya. Lah ngono. Lah, mulai jadi profesional. Nah. Iki jenenge romantis totalitas Ayo. maksimal iku kuwi. Hei. Kok kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Jungkau. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngadeg dhewe, Nduk, ben aman. Wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk Dek kan. Iya. Wis manten ki manten cara adadi ki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan kok. Ngoten kok nesu-nesu mboten apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. Lah yo games kok. Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sindhen. Salat Sinten? sinten Mas? Tak golekke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Meneng sempat aja. Kita sambut Denko. Disapa. Heeh, kuwi lho. Tak golekne musuh neh, heeh. Ah, lek mang Mbak Niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet. Heeh, ditakoki men, ditakoki. Mbak Nyen Sewu jenengan uang. Lho. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau. Nggih. Numpak mobil. Ah, Oh. modar kowe. Rene numpak mobil. Oke. Tuh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, modar nggih kowe. syukur, nggih. Tuh, rene. Kowe iki lek nakoki kurang halus, ngaliyo. Iki parah tuh iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalem Kang Mas. Yo penak ngene lho, Mak. Kowe ngono lho. Terus cangkemmu konslet wae. Nyuwun sewu, paring asma sinten nggih Oh, diajeng? kula niku Deni lho, Mas. Oh, nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Pidalem saking pundi, Mbak Deni? Saking Guyangan. Hei. Wah, iki milik umum iki. Loh, Wah. jenengan kok ngertos to, Mas? Aku ping pindho rono kecelik terus. Sing gawa topi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Antara bakul topi yo. Ha, nek takoki penak ngono to, Met. Wah, Wis sing iki- halus to, basamu sing halus. Mbak 250 purun. Apa kowe? Anu saking putih, Mbak? Pidalem saking putih. Moh, Mbak, mau ya Moh. aku. Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme putih katene. moh aku moh. Oke. Moh. Lho, mau kok oke piye to iki? Oke lho. Wis gak nyambung ki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem, Mas. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah, kula niki mau jam 3 sampun JR wonten mriki lho, Mas. berarti jenengan di kahanane situ menika rame sanget ya Laras, Allah. piyayi mriki lu ngeten iki leten napa piyayi ingkang Remen budaya? sanget nggih, Mas. Remen sanget nggih, Mas. Wah, Nyambung lho dijak omong ya nyambung. nyambung ngono. Tapi kok iso gemes napa? Iya ya kok aneh karo kono nyambung. Wane nya. Hah? Wis sing ahli ya. Wane hengi ho. Hengnya. Oh, he. No, ha. Kok ngene? Wah, oh
Opo? Lah ning ngene malah medhi wong. Bareng ngomong ngono malah sambung. Lah nggih. Sambung kok padha kocloke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis? Manut, Bebas. penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Yuk, gerajakan. Oke. Nah, Lah Mbak Yu sing nyanyi keras niki mesti. Oh, keras. Keras. Sudah siap? Oh, sudah. Yago sudah siap? Ah, sudah siap apa belum? Mbak Yu, sampean piye napa supporter bal-balan? Kuli. Oh, kuli piye? Kita bungkuk ngono lho. Gaduh tenan. Makasih. Yuk. Padha sama. Kerasakan. Ayo terus.
Jangan tepuk tangan kalau tidak saweran. Piye to? Ya ben to Mbak, tepuk tangane merupakan suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Iki kok malah menggini jane. Mas Komet Mas Dodok iki Nggih, kok nggih. ono titipan Oh, ya kuwi nggih. selain hari jadi Nganjuk. Nggih. Wingi uga memperingati Hari Bumi dan Hari Air. Oh, Hari Ono Bumi titipan dan saka juga. Dinas PUPR. Oh, nggih. Ya, wis rencana para-para pejabat para nayakaning praja nek ing Nggih. Kabupaten Nganjuk Nggih. akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Oh, menjaga kelestarian bumi leres, kita. leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih Pak. Soalnya Amin. sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. ya, leres. Mas Komet Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki monggo. Inggih, mugi-mugi di hari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nggih. Nganjuk tansah maju, Amin. Nganjuk tansah berjaya, tansah Amin. kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet. Nggih sami. Dulu, kok kayak duwe omongan belas. Nggih, pokoke mugi-mugi masyarakatipun Ah. ayem tentrem kathah rezeki lak nggih Amin. ngoten. Nggih, Amin. nggih. Amin. Aku tak nutuk relakan ya. Nggih, nggih. Besok Kalau malam semoga kita ada. ketemu lagi. Nggih, Siap. Nggih. Ya, cawe sesaji brojo denta brojo musik ditutuk nih lakone. Wah ya. Yuk, ya.